Ngopo? Ngertekno kowe ngono. Sapa sing mbok artekno sapa? Basa Cinamu mulu. Kowe ngartekno aku. Nah. Le oleh aku ngomong ngawur mbok artekno le. Lho kowe mau ngomong ngawur. Ngomong ngawur. Aku yo iya ngertekno yo ngawur kok. Kowe ya tau tumun basa Cina nek ciulang tong. Pia-pia. Are iso ngomong Cina. Lho aku iku basa Cina iso. Aku takon cara Cina kowe iso. Basa Cina ning karek ndelok Cinane. Nek Cina nek kanggo ndelok Cinane Lho, iku. Cina-Cina sing warga negara Indonesia iku dhewe, sing Cina singkek ya dhewe. Maksude piye dhewene? Nah cangga Cina singkek iku ra iso muni ra iso. Omongane piye? Nah dadine L. Pelo. Pelo. Pelat. Saya sedang lari-lari. Hanya saya sedang lali-lali. Iku Cina singkek. Oh, saya baru beli radio. Hanya saya baru beli radio. Ora iso radio, ora iso. Radio lo ladio. Oh, berarti kowe ra ngono iso ngomong cara Cina singkek. Iso. Pamane aku wong Jawa, Aku. kowe Cina sing di omah, aku pamane ape blonjo ape tuku-tuku apa? Hah. Aku takon kowe iso jawaban. Iso lele. Tenan? Aku lele. Jajal kowe kok sing di omah aku takon jawab.